kelipur ya. Ari dalang nama Ipen gue. Apa sih? Kayak harap pengantin. Ya ada kenapa awang beli kawin mah. Dandanannya pengennya bagus baik. Toliga mendi ya Gusti Sinuhun. Raye. Biasa nih waya. Raye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo Gusti. Dibuka Ipen. Halo. Ayo, jagung. Mangga. Diaturi lenggah. Sedanten. Alhamdulillah. Barokah yang pangeran. Sing ditunggu-tunggu ya Mak Ipen. Mangga. Alhamdulillah. Paman Pati. Sebugeng KB kadamlan para pinangeran. Tentune pemerintahan kang dipimpin marang dirine ingsun lagi ngerasakan duka. Sehingga dirine sampeyan terkopo-kopo. Ngiring langkah lan tumindak lakune kula sing ora biasa ora berantining dina. Uga termasuk dirine kula pada senantiasa lagi diuji marang Gusti Allah kang nyiptakaken kula sarta sampeyan sedoyo. Gusti singaran manusia iku kehidupane lika-liku laksana kulu-kulu. Wis tunduk tekaning waktu, wis ninggang tekaning masa, wis ngancik tekaning janji. Wanci ingin pengaidal padang lantan kalipun 14 sesepuh la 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 la. Sasi ayu ing wayahe sedina ora enak mangan sawengi blibis saturu mikir lakunen badan siji susah ngati hari getun gageng elinga mongkong ning dunya lara Sesembahan ingkang kula hormati, panjenengan sampun
terlalu larut dalam keharuan. Keranten panjenengan ing waktu saiki sosok pemimpin kang lagi diuji. Mula ing samanten upaya kula saking sebagai abdi sekuat tenaga kangge ngatasi peristiwa demi peristiwa, kejadian demi kejadian. Nah, ing waktu saiki ujian kang menimpa ning pribadi panjenengan sekeluarga. Pribasane kula sing dadi bawahan kesebute keciwit kulit kegawaning daging. Senenge wong dadi pemimpin, senenge kula sing dadi bawahan. Susahe wong dadi pemimpin, bawahan pun melu susah. Mulane berketepatan lawan kejadian sing di luar nalar putri mahkota. Kesumane wong ayu sekar kedaton ing waktu saiki lagi ora sadar, ing waktu saiki lagi nyandang cecobaan. Nah, mula ing semanten ketepatan wonten yaiku sederek saking Gua Sunyaragi kadang dalem Pangeran Geraksan. Kula suwun sumbangsi lan pemikirane kangge ngatasi persoalan punika. Monggo. Nyawang gunung katon suwung, nyawang segarang ombak-ombakan, kaya denok sarang konde denok. Mas Eko, Mas Eko, Mas Eko, Mas Eko mantan majikan saking Blangko. Ingkang kula hormati junjungan sekaligus panutan kaula Kanjeng Sinuhun Sarip Hidayatullah Sunan Gunung Jati Katut keluargi. Uga salam hormat dumateng Kakang Pangeran Pati uga kangge kadang pinangeran para elang para raden sing sampun rawuh. Kula atas nama pribados lan keluarga cuman sekedar ngucapaken turut bela sungkawa karanten saat saniki putri panjenengan siweg nyandang gerah. Kakang Pati dalem napa panjenengan sampun nilari wisada kangge nang kesehatane sekar kedaton Cirebon. Rayi Pangeran Kejaksan singaran kula bawahan selalu setia bakti asultan, setia lan ikhlas menjalankan perintah utusan sing dadi pemimpin. Kula niki sampun berupaya pribasane ngalor tutuk ngalore, ngidul tutuk ngidule, ngetan lan ngulon. Tapi nyata-nyatane sampai tekan dina iki Masya Allah durung tinembuk. Pendek sapawana wong siji sing tekan duling arep tulung ning sapa wong tua wis ora nana wong tua
Sesembahan nalika dirine kawula ngutus dumateng dirinipun panjenengan ngupahi salah sawijining uwar-uwar ngrupakaken salah satunggaling sayembara. Apakah sampeyan wis dipaweruh karo rakyat seluruh bahkan ning luar sajroning pemerintahan dalam Cirebon? Sesembahan ingkang kula hormati, kita dawuh saking panjenengan tentang masalah kosong diri utawa war-war sayembara memang sampun kula laksanakan. Alhamdulillah. Uga termasuk geraksang tekaning keraton dalam Cirebon kelawan maksud lan tujuan kapengen bantu. Pangestu. Alhamdulillah. Pangapunten Kanjeng Sinuhun. Kula ngucapaken atur nuhun atas kesediaan yang sampeyan nalikan delengaken kula sakeluarga terkena salah sawijining musibah. Suwangsunya Kanjeng. Jale sutale parendang aya deno wong ayu si jantung ati. Wong deno katoning mata mas ekotan kanyandang warna rupa. Mudah-mudahan upaya disertai salah sawijining doa kaya dening putrining ingsun nemui salah sawijining wisata waras widaya jati jati timining biduri. Semoga Gusti Allah ngupahi lan uga membuka pintu kanggo keselamatan ananing pemerintah dalam kacerbonan isin lan wirang sing kula santun ndelangaken putrining ingsun Angrum Sari putri Kedah tentune dari aneng rayu. Naon ya Allah, lamun kula pelajari nalika dirine kaula kaangkat dadi salah sawijining pemimpin, ujian lan cobaan selalu teka melanda bertubi-tubi. Kula sing rasa sing pertama dari pemimpin ingkang nomor loro minangka ramane bisakah bertanggung jawab. Semoga Gusti Kang Maha Kuasa nguwataken iman Islam kaula paman. Nggih. Kendir kawat kendir pancing sapa sing gawe lantaran pasti bakal kualesan, pasti bakal makewalesan. Wong Cirebon, duwe tamu isun wong Cirebon. Astagfirullah paman. Anak tamu Rai, Anak tamu. wonten tamu. Aturan. Ayo piring. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Rikis. La ilaha illallah. Dadak dumadakan begitu wong Cirebon anak tamu jagat peteng dedet alimengan donge biar padang tingeli. Wong kosu gede-gede temen ya Kang. Kimo wong gede-gede temen kuari mangan apa? Mangga gak ditangleti ah. Sakane rombongan wong doyan memangan sembarangan dari ngomong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Kayane dudu muslim Dudu seiman, dudu kepercayaan kelawan kula kene Kanjeng. ora apa-apa Rai. Artine uar-uar tersebut sing isi disampaikan marang Rama Pamanpati tentunya dudu merupakan pedoman agama. Sementing keselamatan putri ingsun
Punten kisanak, artine kekat sepandurat nalika dirine kaula ngariung kalian kadang lan pinangeran uga termasuk raksang kesaksian lan sejen-sejene dugi rawuh dirine sampeyan. Tentune bakal nggawa salah sawijining berita kang enak dirongokaken marang kula. Lan uga pula pengen weruh sampe wong gede-gede kaya kenen lemu-lemu murup-murup lemu ning taruh murup. ya lemu ning taruh. Maksud lan tujuan pribadi ning sampeyan iku wonten keperugian kang kados pun apa? Apakah peserta pasang diri apa garpan keperluan kalau kula? Bakal kudu jelas isun peserta pasang diri atau sayembara. Alhamdulillah. Kalau sayembara. Jadi saujare tamu kini sing bakal mengikuti pasang diri. Punten Kanjeng Sinuhun, kula senajan dados pambong panjenengan, ya lamun kula terang-terangan kula uga sami pengen milep sayembara, Kang. Karanten sayembara pasang diri, sapa bae sing bisa ngwarasaken kaya dene Sekar Kedaton, lamun seumuran bakal dadi lakine, lamunan wis tua bakal dadi bapane. Bener. Karanten kula iki nggadahi putra sing seumuran kelawan putrinipun panjenengan, ya napa salahe sih? Ki put la ilaha Partajaya putrane kula. hari kita masih mau ke dengkak dengokku bokatku dudu putrane sampean senang Partajaya. Kula Partajaya emang beda apa sih? Beli ngomong-ngomong senangku Samar taning kula. ya Allah Gusti hari pengen mablesak Lesak anak dongek yang gak ketemu ora bagus Ya. Kondisit gak ngomong-ngomong sing aran Sekar Kedaton sing dilarak ini dikiyen ta. Bocah iki sing lagi larak iki. Sing lentreng bae bukat. Mangan nok mangan wis pucat rai diri aku mangan. Mangan. Bokatan Kabar mati jalara. nok. Kabar jalara. Yo aja kaya aja itu dengan kami selangut-langut. Raine pucat kan bakal godhog mie telu entuk. Punten sanes nikin si pawongane kula. Ai pawongan. Pawongan. Paingan ari leg-leg dikira-kira. Niku tah Sekar Kedatone. Niki yen Nikin garwane kula. oh gak. Sing lagi ngandung Sing lagi sakitin dibocah. wonten teng lebet. Tentune bakal sampeyan sing wis beli sabar. Lamun beli sabar termasuk kula sing dadi wong tuane ya beli sabar. Kepengen oleh tambah waras wiluya jati temuning wiluya. Apa maning sampeyan seorang peserta waduh gaga apa maning delek anaknya geraksan tuh kayak hebat temen. Cilik kayak sencaki kenteng bocah. Wijile ya ireng Wijile ireng. Keten mawon Gusti. Ya. Ya bilih kersa putrinipun panjenengan kedah di bakta mriki karanten mudah-mudahan kula saged bisa nambani putrine sampean. Ipet Dalam Impang. Gusti. Digawa mene doa Bang Rumsari. Nggih Gusti. Awas Mungkin bari doa supaya oleh tambah aja salah doa maca bismillah. nggih Gusti. Ayo. Ya mungkin diundang. nuwun. Apa sih nak? No, Rayi. no kayu angrum sari. Senajana kaya dene di Angrum Sari dudu putri kandung yang saliramu. Kakang mohon jaluk doa lawan awakmu supaya Angrum Sari walas wiyoya jati jadi temuning wiluya ya Rayi. Dari yakin kula sing arep melu sayembara. Kang Mas. Tenang bae. Arep mendi si Kang Mas. Ya Allah. Iya. Dok. Kang Mas Suta. Rama. Kang Mas. Kang Mas Suta. Rama dok.
Adate wong masih sakit adate. Mau nodo wis beli percaya. Sing mau saya. Dijaga. Apa sih? Ramando. Ya Allah, Gusti. Kalesan anake wong gedhe. Pakawis ndelemaken putri. Ora tahan atine Kakang. Duweni salah sawijining keturunan nganti edan jejaranan. Dadi tontonaning rakyat dalam Cirebon. Duh, Paman Pati priwen ketlanjutan. Nah, serening panjenengan sampun nyukani keputusan yaiku tentang sapa bae ora pilih bulu ora mandeng iku sapa sing bisa nambani pun sing berhak bakal jadi pemenang. Jadi pemenang. Punten. Sanggup. Punten, rongo kena. Ya. Kita jadi panitia peserta. Kita jadi panitia peserta sayembara. Pengumuman. Iya. Berlaku kanggo umum. Ya. Perintah saking pimpinan sapa bae sing bisa warasaken senok angrum sari yen masih nonoman sing sebaya bakal dadi suami yen wis lanjut usia bakal dadi wong tua sejati. Mulai sajeki sampean peserta Ya. nah termasuk sedulur kula saking yaiku Gua Sunyaragi Geraksan arpan melu dadi peserta kanggo nambani senok demi keturunan. Nah, kula sing bakal menentukan. Sarening sampean tekane kari sing pertama kang bakal nambani senok angrum sari ila Kang Mas Duta. Kang Mas. Wah. Pan. Eling. Aduh, kalisan bocah ora waras. Baru beliku. Iya. Dudu bawane dewek. Ya ngerti. Di baleni peserta pertama sing berhak kanggo nambani ila Kang Mas. Gila suwe-suwene. Kosong-kosong bae. Sampean gila. Iya. Aja meneh sampean kita bege gila. Aduh yang kekabaran sampean dijaga. Yaiku Pangeran Geraksan peserta pertama. Sampean tenang dingin. Dedonga mudah-mudahan sampean sing dadi pemenang. Ya bokat kula mau luluan. Sing ngulu tekane wong kiyen. Oh, Sampean kari nek guris. Budaya antri kudu diutamakaken. Ayo, mangga. Masa warasa materkah tenang. Pakapura kinma hitung-hitung nyoba icip-icip wedang panas kemampuan putrane kula. Karanten sampean wis ngucapaken sapa sing bisa ngwarasaken putrine sampean dadi jodone. Putrane kula. Aduh, Rama sing bener bae ke Rama kula ke. Aduh, Sing yakin siradeku. Ramane yakin. Yakin. Ya wis ari yakin mah. Maka yakin sing awit ramang warai siraka. Iya. Tambanana ya. Ya. Yo, buktiakan ngarepane Kanjeng Sinuhun. Ki dina bes kene. Bangsa waras. Dina Tidak Minggu. Minggu malam Senin. Malam Senin jimalu tu 6 lu 4 lu. Wah, kok jam 12 kene. Jam 12. Kira bis jam loro lewat ini nang. Hai lewat. Ya. Ya wis. Punten Maga. Gusti Sunan. Lamun sampean bener percaya kula bisa nambani, kula yakin kini. Isun percaya kelawan sampean ya. Anak kesapadi. Oh, anaknya kula. Anaknya Geraksan. Papane Bebong Sakti. Apa maning anaknya penerus perjuangannya. Ayo aja isin aja sungkan ya. Sing kerep jampi Pen dijaga ya Pen. Waduh. Di Terawang nang. Waduh. Rada abot gini bocah ki. Abot hitung puluh telu. Maksudnya aura beda. Karo manusia sing biasa. Oh beli. Menang.
Rama. Nun. Jaluk dong restu ya Rama. Terus tuh Dinang. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Uduh. Bismillah. Ayo, sing ganggu, sing manggon ning awak ragane Amruk Sari. Ayo. Ingkira. Nang apa sudah nek Parta? Nang apa sudah nek? Apa? Nang apa? Tambanana. Sanggup beli. Setane nempiling. Nempiling. Ah, Sepisan maning nang. Aja kapok. Wania nang Parta Jaya. hei. Kita kesing ngomong sira. Nempiling. Ngali sirane ajang kono. Kongkon balik maning ning kanae. Ajang kono lah. Balik. Ajang kono. Harap balik dulu. Ah. Mang. Ngali sirane. Mang. Jane balikku. Nama. Ajang ngalang-ngalangi. Kitane demen ning Arum Sari. Sanggup beli. Maka beli sanggup gantian. Mau Garap balik dipercaya. yang durung kitane Dipercaya. Bangsa pedah gini. Setan apa sih gini? Berarti setan kebudeg ini nang. Aduh, penguk. Sanggup beli sirane. Ya beli sanggup. Beli sanggup. Tempiling. Gusti Patih. Beli sanggup gulane Gusti. Ampun Gusti. Nyerah. Kisanak, tamu saking luar wilayah Cirebon. Peserta pertama dinyatakan gagal. Berarti isun sing kanggo selanjutnya. Sabar ya Pleng ya. Pangetenan sampai beli sanggup kok kula Kang. Ya, kita sing keluar cacak coba. Iya. Musadani kan katone wong Ana maning. eman temening gembleng eman temening ayune. Tuli kali sana anake wong gedean edan gak masih moblong ya. Ayo. Arep apa kulo? Arep apa? Ya, Li. Arep apa je? Ngali. Waduh, aja guyonan. Guyon priwe? Yo batas bener. Butuh musuh. Sing rendoni, sing ananing jiwa ragane. Aku musara. Oh dingin, sing pertama sanggup beli. Bakal beli sanggup pinggir. Semono Ayo. Los Pleng. Ayo. Sampean. Oh kita Sapa weru wong Mas Lilik. kita manganggo carane kesejen. Bakal wong lagi keranjengan kudune disembur. Lah, kiyen iki sing beli beres mah. Rep sirep cabang bayine Arum Sari. Ora beres gini. Dalem. Ora beres gini. Sembarangan ini. Ana sing Rupane redo. makin bapak pemenang iki. Bocah ke di sembarangan. Yin bapak pemenang iki. Arep apa je? Dinumaken. Lah. Dinumna. Untuk dinumaken kabar Bener. sadar. Ya sing penting mah waras. Arep apa je? Menang. Arep apa punyaku? Lah. Rep sirep cabang bayine Arum Sari. Moga-moga waras kaya mau kaya pengen. Alah, sudah syukurin lo. Ayo, siapa maning ayo? Ora ina watu maburu beli mati. Lah, ya mangsa mandialah. Masih anak sing Disanggup. minat dadi peserta sayang-bara. Ayo. Masih anak sing minat dadi peserta sayang-bara. Disanggup. Gusti. Disanggup. Alah, siapa maning kuno Rongokaken kabeh singanan sejelone istana dalem Cirebon. Ake peserta nyatane siji lakas